iki sing diarani arti seken. Ya ampun, beringas beringis sedat yang beringis kaya bucu kulo cil kudu ngongos bucu murah ngono kuwi beda lah kok masak. Aduh ini perjalanan. Tet. Ngancuk. Tet. Eh, delok ndak aku titir. Kowe rumah ndak aku diceluk sama pri-pri wae, Dek. Sering dalu Om Rece. Alah tuwek net aku. Eh, delok. Sering dalu Pak De Kundang. Lah tuwek wis. Temen Pak De. Eh, yo mbok yo Mas. Mas opi? Mas. Nggih. Bareng asma sinten, Nduk? Namanya siapa? Derek Pitepangan kula Lila Pangestuti. Lila Pangestuti. Pitdalem saking pundi, Nduk? Kula saking Rembang. Rembang mriki mawon. Eh, hobi napa, Nduk? Saya hobinya menggambar. Eh, gambar. Gambar cah lanang sendiri. Gambar kancane. Maksudnya gambar? Desainer? Bukan, nggih, sekedar hobi aja. Hobine gambar. Gambar gunung napa-napa? Sembarang dengar. Gambar omah, gambar bangunan. Nah. Sing kontraktor juga. Ya iki sing diarani arsitek ya iki. Arsitek. Arsitek. Arsitek dah ini. Lah aku ngomong apa? Arsitek. Sing kleru. Sing bener sing kleru. Ae gitu ora apa-apa. Ngomongi arsitek kok. Arsitek. Lah sing bener niku kuping geragas. Sampeyan sing geragas kok arsitek. Arsitek.